Manodya yutama ngambar arum sang kusuma nyatal mamur madu pralanta ya sugeng dalu Mbak Novi. Nggih, sugeng dalu. Sami sehat, Mbak? Alhamdulillah. Nggih, sinaosa wau wis bar omong-omongan ning omong-omongan meneh. Baleni saka ngarep mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Alhamdulillah, teges panjenengan menika senes sindan ingkang kagolan ing manah. Mboten nek kula niku. Nggih, alhamdulillah, Mbak. Iya. Mangdongake pinanganten, Mbak. Nggih, mugi-mugi pinanganten kekalih menjadi keluarga yang saling bahagia. Amin, amin. Heeh. Ya saling bahagia kuwi saling bener. Bahagia, saling mensyurgakan. Nah, bener. Amin. Aja kira bahagia sepihak kuwi ya ora dadi ya Mbak le rumah tangga. Pengalamane sing nyaran kae iki aku bahagia sepihak ngono wis sampe kok. Mula kae nek wis wayah menyura kae iki wis pucet kae. Lah ngopo? Wis lek arep mulih soalé wis ketemu wong omah. Ya ora apa-apa. Nembang, Mbak. Nggih. Kala wau sampun slendro sak punika pelok. Pelok. Ya. Nggih. Tembangnya apa? Nyidam sari, Mbak. Nah, iki sing gambuh sartane jumbuh karo kahanane pinanganten kakung lan putri. Oh iya. Dindangdutke Mak ben sigra. Iya, wong mau pindho kuwi wis nganggo bawa, wis nganggo langgam alus. Ya. Saiki dindangdutke. Ya. Mangga, kanca-kanca. Ora nganggo bawa ya, Mbak? Mboten. Mboten sah. Mesake sing genter. Iya. Ayo Mas Mojo, pengedramku.
mana anak kambing saya. Matur nuwun Mbak Novi. Ya. Iki didaulat kasuwen tindak panggung sapa mau Mbak penjane? Pak Camat. Oh ya. Ya sing arep nyumbang lagu kuwi. Apa CJ? Oh nggih. Ya. Sepote. Garuda Pancasila aku lawan dukungmu. Monggo Pak Camat.